rambukaning marana talen saking liap-layaping aluyup pindha percating sumpana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten ing sanggan sangarup kena gandhaka cabang kang mapan wonten ing tapel wates negari ing Astina mung nalendra ing terang bulan jagat nenggih Sang Prabu Sakara Sangkara ngawe sanjaring para prajurit pating bleber-pating akeh tirta blabaraning kalatan sembrana Sumawur mangawur-wurahan tengaraning ajurit Kong Maguru Kong Maguru Kongso tata kadya putula Pur pansriting turangga SD Nadong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Sakara Sangkara kula nyadong dawuh Ndara sakunduripun miwah sak mandhapipun paduka saking kedaton negari Ngastina kok teka nguncal-uncalaken buah wong pusung wong nah mbok menawa pacitan kedaton ki turah-turah kok ya kula nyadong dawuh Ndara Togok wonten dawuh. Mila kula aja kaget kowe tak piji ana ing tampel wates negara Ngastina. La taala. Kados pundi? Kula niki ngrumasi kula mengabdi. Dados menawi kula dipun timbali kula namung sendika ndederek. Nggih. Togok wonten dawuh. Lung. Nun. Aku wis kepareng srawung marang Sang Nata ya Nalindra ing Ngastina sinuwun Prabu Jaka Pitana nggih
Malah sak mengko aku wis nampa dawuh saka ngersane Sang Prabu Duryudana. Yen to sak mengko aku kadawan mateni para Pandhawa. Nanging miturut pangandikaning Bapa Penemban Durna sing dipateni aja pendawane sithik. Nanging luwih dhisik dipateni pujanggane para Pandhawa. Merga yen to pujanggane para Pandhawa wis modar, pujanggane Pandhawa wis entek, wis mati. Tar tentu angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring yen to arep mateni kelawan para Pandhawa. Lho. Mengke riyen, Lom. Kok Ratu Gustimu Prabu Sakra Sangkara paring dawuh. Nek Begawan Durna dawuh nek kon mateni pujanggane. Lah pujanggane Pandhawa ki sapa? Alah. Kowe iki kanthi kaya ora apal, Gok. Lah sapa? Pujanggane Pandhawa kuwi cetha. 1 Sopo? Ketuhanan Yang Maha Esa. Kuwi ora isining pustaka Jamus Delima Sada. Lho, lah iya. Lho, lah iya. Pujanggane sing tansah mbiyantu mbelani karo Pandhawa. Ha ya ora liya kejaba mung Prabu Kresna karo Semar. Mangka nuwun sewu, Prabu Kresna kuwi wong limpat wasis waskita ing Esti. Gok wonten dawuh. Lho, nun. Tak kira ora angel yen temu arep mateni marang Prabu Kresna. Sebab Prabu Kresna kuwi mengijen aku nganti wadyabala segelar papan saka negaraku ing terang bulan jagat. Mesti yen arep ngebuyi batang sayuta ning Prajanegara Ndrawati gampang. Lah nggih gampang. Ning nuwun sewu. Sampeyan sing dereng ngerti niku perkara siji. Perkara apa? Sampeyan dereng ngerti babakan sinten Prabu Kresna Ratu Ndrawati niku. Lho. Sapa? Sakarteku Ratu Ndrawati ku ya Prabu Kresna. Jriyatane senajan to aku lagi wae krungu jeneng kuwi. Sartane durung tau krungu, sartane durung tau tepung sak pejago ngadoh kelawan Prabu Kresna. Aku wis mangerteni marang kondange Ratu Ndrawati. Lah nggih. Nek sampeyan pun pirsa babakan kondange Ratu Ndrawati kedahe nggih pun pirsa sinten sejatine Nata Ndrawati. Ya lho, sawa jlentrena kok. Lah Ratu Ndrawati niku Nalendra nuwun sewu wujudane ireng cemani. Ning senajan wujudane ireng cemani nanging Prabu Kresna menika Nalendra tuhu sekti kalintang jayaning perang. Merga duweni pusaka cacahe 3. Prabu Kresna kuwi inggih pusakane apa wae? Tak kira nek mungsuh pusakaku ora bakal ono apa-apane. Weh mengke riyen. Sampeyan aja waton bisa ngucap nek durung ngerti kasunyatan sing saktenane. Piye kasunyatane? Pusakane Prabu Kresna niku sing sepisan jenenge Senjata Cakra. Senjata Cakra. Nggih. Nuwun sewu senjata cakra niku wujudane meng kaya gir becak. Meng kaya gir sepeda motor niku lho. Meng cilik. Ya kira-kira ukuran 6 dim lah. Gegeden wong busuk Pak. 6 dim. Senjata cakra wujudane kaya gir. Nggih. Enten bedore. Ya. Niku dayane luar biasa ya, Gok. Nggih. Senjata cakra niku tamake gunung jugruk segara asat. Ampuhe ngono ndi? Pusakaku kuwi uga yen to tamake gunung jugruk segara bakal asat. Weh mengke riyen. Le nglepaske senjata cakra nek ajeng tinggi perang niku mboten ngangge gandewa, mboten ngangge crossbow niku mboten. Ning ming cukup dibatin mawi aji pameling. Senjata cakra kuwi nggih. Dadi ora sandadak nyekel gendhewa ning ming cukup dibatin, mung batin. Dadi kira-kira umpama sing dadi musuh Prabu Kresna niku sampeyan ming kari batin, senjata cakra ratu kae tugelen ndase. Wong mengke senjata cakra pun medal saking kancing gelung, muser-muser kalih muni sering ngoten nika. Terus nempuh sampeyan nek bejo merga sampeyan kinayoman dening dewa nggih paling mboten ming pecah sirahe ning sampeyan isih urip.
nek mboten bejo nggih ilang sak ragane sampeyan. No. Mbok ora meden-medeni aku. Lho, mboten kok meden-medeni, niku kasunyatan napa wontene? Ya, Gok. Nggih. Niku pusakane sing sepisan. Sing angka kalih Prabu Kresna niku duwe pusaka arane Kembang Wijaya Kusuma utawa Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Niku wujude ming kembang. Yo, Lah niku wujude ming kembang ning nuwun sewu. Kembang niku dayane ngungkuli marang kabisaning titah lan ngungkuli marang kabisaning dewa. sebab Kembang niku nek umpama nuwun sewu ndelalae adine. adine sapa? Adine Kresna. Kresna ki pon adi. Duwe Jenenge Rani Setyaki kok ya. Karang padha irenge kok ya, Gak. ayo. Iya. Adine Kresna niku jenenge Setyaki. Umpama Setyaki mati, Setyaki diungkuli kembang niku iso urip meneh nganti mati ping 7 diungkuli kembang Wijaya Mulya iso urip meneh. Itan ampuh. Angge ngurip keteke sampean niku turah-turah iso. Sampean niku ming apa ya, Gak? Kalah karo aku. Lho lah iya. Kalah karo aku kok sampean niku. Niku Kembang Wijaya Mulya. Kembang Wijaya Mulya. Sing ketelu. Nah, sing ketelu niku ora iso dienggo mateni mungsuh ning dienggo ngecek. Ngecek kuwi piye? Dienggo ndelok kahanane jagat. Jagat sak isine iso ketok ning pusakane Prabu Kresna sing ketiga niki. Pusakane apa, Gong? Pusakane alane kaca Tingal. Kaca Paesan. Nggih niku kaca Paesan kang kula arang-arang maca buku kok ya dadi kaca Paesan. nggih. Dayane niku wau iso nggo ndelok sak lumahing bumi sak kureping langit iso dingerteni karo Prabu Kresna. Mula Prabu Kresna kuwi kasinungan gelar Nalindra kang bisa mangerteni sadurunge kelakon utawa nalindra ingkang saged pirsa dumateng kawontenan ingkang badhe lumampah. Cekap semanten atur kula wassalamun. urung iku mosok kok isi ora. Urung rampung njelaske kok ya ora. Niku pusakane Prabu Kresna telu niku. Ya, Tur Prabu Kresna niku mboten titah semantah mboten lho. Merga Prabu Kresna niku nuwun sewu titah ya Nalendra ingkang atitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. ya Sang Hyang Bathara Suman. Sang Hyang Bathara Wisnu niku dewa sing tukang andum Kabagyan lan katentreman. Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi Nggih, niku nitis mapan tenganggane Prabu Bathara Kresna. Kejaba Prabu Kresna duwe pusaka telu cacahe niku mengke Prabu Kresna nek kocap ngamuk nyenggol beda ring Kyai Kesawa mengke iso dadi buta gedhe sing rambuté abang sing teng pojok simpingan nika. Iki engko ya metu mboten mong wing cilik. Sesuk ya sing gedhe ya, Gak. edan nek ngono ampuh Prabu Kresna kuwi. Ampuh kagila-gila ngungkuli pil ya, Gak. Kowe kok celemongan ora lung sak geleme dhewe ora. Kok wonten dawuh, aku ora wedi. Taun ana windana yen to pancen iki wis dadi dawuh sartane aku wis kembali kewajiban saka kersaning Sang Prabu Duryudana. Aku ora wedi. Mengke riyen niki mumpung kula tesih gelem ngelingke karo sampeyan tinimbang mengke sampeyan ming getun tembe mburine sampeyan ora sah maju ora sah duwe niat arep mateni Prabu Kresna ora iso Wis dadi anteping tekadku yen to nganti aku tulung kedheping paningal ora masrahke kewandane Ratu Ndrawati ning ngersane Sang Prabu Duryudana sirahku sing dadi janggane wis men arep mudhar mungsuh Jata Cakra mungsuh Butati Wikrama sakarepe wis ora usah dielingke awake dhewe iki ora awake dhewe iki batur pangembating catur ya saisa-isa ngelingke ya wis nek arep ngelingke nek aku wis beres kok sakarepe nek arep njajal ya ben mengko ora wurunga nek kono mudhar sing golek bandosa ra ya awake dhewe surawuh
bila buru ratu Gusti maju ku dibelani kumusana kowe ngopo kok cumar-cumir ana wong video cangkemku senengane kok ora nggih pun ajeng dicobi nggih monggo ampun monggo dicobi mawon mboten sah nek manut togok mboten sah dicobi mboten sah majeng mboten sah sida wateni Kresna nek manut mbilung mang maju dijajal mengke nek sampean modar mang WA kula cangkemmu dhewe anu ngendikane sampean iku piyambak kok ya ora aku ora wedi kok wonten dawuh ora sah ngepiyake barisaning para Wadyabala tak kira aku dhewe iso nergalaki satane tak kira aku dhewe mengko sing bisa mateni marang Prabu Kresna wis ben tokno wong iki nek gembedhe ning ngarep stokno wae engko nek iki engko jam 2:30 engko modar engko awake dhewe mengkani golek juragan liya ya iku ora karo Ratu Gusti ya sing ngabekti ya nek kowe arep ngabekti ya ning nek munggo aku bayarane kono ki kurang gedhe nek tak nggo sedina-dina kowe mono wong ora ndek anak ora ndek bojo dadi cukup minggu manganmu sedina-sedina matamu lah matamu dhewe wis kono nek arep ngewangi kono nek arep ndombengi kono ya sak karepmu nek aku mono apa golek juragan sing bayarane luwih akeh ya walah menungso ora tatan sampun tuwa walah menungso ora tare iblis lanang tiang lengset darat Srika Dewa Narawati Dewi Nareswara Kresna kang langkung tresnanira walah panusmaning jajalanan desmalaning rat gelag-gelahing bumi panusmaning jajalanan apa kowe ratu memitraning Begawan Durna sing sajak kowe arep sagoh maten marang adikku Ndorowati Munia ora ming ketap-ketip ora ming plendas-plendus kamu kowe ngaku Gup nuwun sapa iki durung tau tepung durung tau wanuh lagi iki ketemu kok neng ngarepanku kok cangkeme kempar-kempor cangkemmu kuwi lho Gok wonten dawuh sapa iki duh mulane sesukne sampun kurasa sagu mateni Kresna to sebabe piye Lah nuwun sewu sampean ora sida pinanggih Kresna, urung sida mati mungsuh Kresna wis modar mungsuh niki. Apa iya? Nggih. Ini sapa iki? Niku nek sampean arep ngerti nggih. Niku kakangne Kresna. Niku kakangne Kresna. Kakangne Kresna. Nggih. Adine Kresna mau sapa? Setyaki. Nek kakangne Iwan sinten? Murayaki. Baladewa. Iki Baladewa kae. Lah nggih ngaten. Baladewa kondang pandenge tanah Jawa sing jare galak kae. Nggih. Panus paling jajalanan. Prabu Baladewa matamu kuwi lho. Sapa kok? Baladewa, Prabu Baladewa. Kowe arep methuki karo aku mergo sajak kowe ora nrimake aku arep mateni karo adimu sing jeneng Kresna. Yo, nek iya arep ngopo? Nek iya arep ngopo? Panus maning jajalanan. Kowe durung ngerti iki sapa? Durung ngerti aku sapa? Wis, ya wis nek wis ngerti ya wis. Lah. Sapa kowe? Sapa? Takon karo aku ya iki Nalindra terang bulan jagat. Nalindra memitraning Prabu Duryudana. Aku Prabu Sakra Sanggara. Oh alah, diapurmu to. Kowe sing jeneng Prabu Sakra Sanggara sing jare sagu arep mateni adikku Ndarawati. Ya ngono apa piye?
Yo, dasar kepala nyoto. Kok ngancing. Oh, keseron kowe iki ora. Nek iya apa kowe arep ora nrimake anane aku arep mateni karo adimu? Merga iki kewajibanku sartane aku wis ngemban tanggung jawab. Aku saguh mateni pujangane Pandhawa, menungso ora tatanan iblis lanat. Yo, kowe ora sadadak ketemu karo adikku Ndrawati. Kowe mungsuh Prabu Baladewa, kowe durung karuan iso urip. Durung karuan kowe iso menang. Piye? Kowe mungsuh Prabu Baladewa durung karuan iso menang, kowe arep musuh adikku Ndrawati. Apa kira-kira kowe saguh? Apa kira-kira kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Nenggala? Ora kuat sebab apa? Sebab aku luwih ampuh tinimbang diapurmu. Wah! Oh! Woi! Wow! Menungso ora tataran. Ayo, ayo kok moro seketi mburi. Kowe anggo cokro kurang gane bedati yo. Ora-orane aku wedi musuh diapurmu, cuk. Woi. Wah. Oh, jaro kowe menungso apa? Kutan koyo ngene kok. Ayo. Sambato kowe, sambato. Aduh. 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 Ayo. Rumangsamu apa kowe? Rumangsamu apa? Kowe nang kene iki mung ratu daya lho kok gleleng pacakmu gembelo siramu. Ayo, wis ngerti iki apa? Ngerti iki apa? Aku ora ngerti iki apa. Iki Kyai Nenggala sing bakal gawe roti jo kakira nyawamu. Wah. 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 Anggep apa wae. Mangsane apa Baladewa sepeleke? Rombongane pundi? Rombongane endi mau? Sing cangkeme kaya biawak emo. Mangsane apa? Aku ki ratu bandenge tanah Jawa, ratu sing ora tau-taune mampu menantang. Lah kuwi tantang karo manungsa diamur kaya kirik kaya ngene iki. Pangan kowe. Kurangi ye. Mangsane apa ora? Manggat Kurda Surama Pangga. Kurda Kurakata kaping pramandya. Arikat lampeng rata tanpa antara Prateng rata sukuning iram kang tumingal Hanggung ngono. Ya ora ngeplaki to kok anarkis kaya ngono kowe ora. Mati ratu Gustimu, mati. Mungsuh Kyai Nenggala ya, berarti bener aku. Ngapa? Awake dhewe iki jam pira to iki? Jam 1 urung ana wis, juragane sing iki wis modar. Yo golek juragan liya yo. Wong sak geleme dhewe kewajibane urung tuntas kok ora digugah, dielingke. Kuwi janjane ora mati, janjane ora sida. Ning ming kentekan tenaga. Ya kono nek umpama kena. Nek umpama isih ambekan ya berarti jan isih urip. Nek kira-kira wis napas wis berhenti ya wis gek awake dhewe siar golek masjid terus siaran. Gusti kula aturi inget Gusti. Sampun kados ngaten. Sampeyan niku ratu gagah piteksa.
nembe jam setunggal kok mpun sedo niku ora sumbut karo le sampeyan ki prajuget-juget bengak-bengok wae Gusti. Tiba kandhek Sang Nalendra Tama ngeling ana risang Wiratamtama. Apa iki kok? Akirangan. Kok ijo kaya ngene? Walah piangsang elek. Baladewa menungsa ora tatanan. Kok wonten dawuh. Piye aku ampuh apa ora aku? Aku ampuh apa ora? Ampuh sebabe pripun? Aku ke taman Kiai Nenggala ora apa-apa. Ora apa-apa ning cangkeme kebak riak. Ana wong madang ya rumah sam. Sing madang ki ya men madang wong kene iki mayang dhewe kok ya. Nek kira-kira ora trima ki le madang ning Samas kono. Makane ora geleme dhewe ora. Kok Wonten dawuh. aku nek ora males karo kadigdayane Baladewa tak kira aku ora bakal iso jaya. Ya men nek arep jaya dhewe ya men Kersanipun sawangen. Aku arep nglepaske pusaka. Aku arep nglepaske pusaka. Pusakaku arane Panah Kyai Kemandingan Seta. Panah Kyai Kemandingan Seta. Panah tak lepasake dari Baladewa Ramati aja diudak jenenge Prabu Sakra Sanggara. Sing ming cukup dibatin ora ming senjata cakra pusakaku ya ya delok e nggih. Delok yo ya apa rumangsamu. Rumangsane apa? Ngerti wong leno lah kok nglepaske panah. Panahe bengkong. Walah ratu ora modal. Pila Brayasa panah sing prada kaya iki. Prabu Sakra Sanggara. Kowe nglepaske senjatamu iki lho. Pusakamu ora ana apa-apane musuh ki enek jala. Ayo, ya jiret.
nglepaske panah kemandingan seta ora apa-apa. Sinten sing mboten napa-napa? Baladewa. Lah ra apa? Sampeyan ki mbok nglepaske pusaka sing renteng matumpa-tumpa ki sing ora iso nempuh jajare Baladewa ya, Kok. Lah iya. Sing ora nek iso apa ki jenenge? Mateni Prabu Baladewa. Malah tak sawang pusakaku dicacah-cacah nganggo gamane Baladewa. Edan. Gumonku ana tombak bedore tumpul kaya ngono iso nyacah-nyacah barang lincip. Sampean niku dereng ngerti. Justru sing iso nyuwek-nyuwek nyacah-nyacah niku sing tumpul-tumpul niku. Nah, jeneng kita gak dong iki gak senengane ora. Edan menungso ora tatanan ning sajake Baladewa kae mau kewirangan. Kewirangan pripun? Ora dinut karo rombongane. Aja ngaten nika, Baladewa niku kan mbiyen niku ngger golek rombongan niku ora tau pener. Ngger golek rombongan niku ora tau gek ngenut karo Baladewa, mesti sing dinut adine. Mangka Baladewa niku cekelane dram. Ayo ta? Adine cekelane arit. Terus wengine sok ngendang ngoten. Edan terus iki piye? Nek ndahar atur kula mundur kemawon tinimbang mengke kewirangan. Yen mundur, banjur kudu kepiye? Pun kula dereke sowan Kang Rama Begawan Wisakarna. Ayo. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang isep matus sareneng tawang. Susah angin nganti nggone. Kecuni Kula Kakang Durna. sajak kok kawonten negari Ngastina kok mrika katingal wonten wujuding bledug mangampak-ampak. Niki enten napa? Menggeriyen. Kula niku ajeng ngetapke barisaning Marasata Kurawa malah dereng kober. Merga kula nggih janjane penasaran. Janjane bledug mangampak-ampak niku dipun sababaken saking dayaning menapa. Kula piyambak dereng mangertosi Kakang Durna. Menggeriyen. Niku ora kados pelajaripun anak Prabu Sakra Sangkara. Lah mbok menawi ngaten dipun dangke mawon. Aduh bapa penemban ketiwasan bapa menawi. Ya men kanjenane ora. Oh iki anak Prabu Sakra Sangkara. Bapa Remban. Bapa Remban durung ngaturaken gendrawasan Bapa Remban. Men. Satri gumulung rembak. Ketiwasan piye anak Prabu?
Waduh. Prajangipun Prabu Baladewa mboten kenging kula ndhake. Malah sak mangke kula nglepasaken panah kemandhingan seta mboten dipun raosaken, mboten tumama wonten jajanipun Prabu Baladewa. Malah pusaka kula Kyai Kemandhingan seta dipun cacah-cacah, dipun tugel-tugel kaliyan Kyai Nenggala. Kula nyuwun pitulungan, nyuwun senjata pitulung bebarengan. Durnaila panalinganira lumajaring ratri. Linenggat jaganira kapisanan ing perang Bratayuda. Lale kandang blekuduk manyar-manyar. Sumorante hawela anak Prabu. Wonten dawuh Bapak Mandurna. Sinumana rasa dadak kuwatir Yongkir, rasa dadak kuwatir. Bab perkara anak Prabu Baladewa ingkang tansah meparangi marang laku tindak munggon marep mateni marang anak Prabu Kresna kuwi wis sawijining perkara ingkang ora mokal, teges kuwi sawijining perkara ingkang lumrah. Lumrahipun kados pundi? Ngantos kawontenan kula kados mekaten teka paduka nganggep perkawis mriku perkawis lumrah. Lho, ora lumrah sebab apa? Merga Baladewa kuwi dadi kakangne kapernah kadange Werda anak Prabu Ndarawati. Mula ya wajar wae, lumrah wae yen Prabu Baladewa ora nrimake merga jeneng para anak Prabu Sakara Sangkara arep mateni marang ya kuwi adine Prabu Baladewa. Lajeng sak mangke kersanipun kados pundi? Ngene ya Gering ngene. Iki mengko tinimbangane mung katriwandan, sartane tinimbangane mengko mung ora kasil nggonmu mateni marang anak Prabu Kresna. Bakune ora sanggagas karo Prabu Baladewa. Perkara iki ora sambok pikir sartane ora sambok penggalih banget-banget. Cukup neko penjalin sartane nyimpang marga. Lajeng kersa paduka Bapak Mandura sak mangke kados pundi kula kantun derek. Kowe tak dawuhi, kowe tak utus supayane swana ning Praja Negara ing Ndarawati. Kersanipun kula sowan wonten ing mriku. Samengo swana ning ngersani Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Golek ana ngaringkiane, "Mbah, kepiye caramu? Sing baku samengko bakal bisa gawe srana lenane anak Prabu Ndarawati." Nyan seswa matur marang Sang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan karasane Nyewang Butipati. Menawi ngaten kula kantun derek. Nanging aja kanthi wujud ratu terang bulan jagat, aja kanthi wujud Prabu Sakara Sangkara. Mrata diagek tingkemane tramu kowe tak dandani dadi wujud Sang Hyang Bathara Narada Sang Hyang Kaneka Putra Ger. Sabar pancen serane kudu ngono. Wujud kaya ngene iki tak kira anak Prabu Kresna ora bakal cubriya, ora duwe rasa cubriya apa-apa karo kowe, Nger.
Inggih. Bapak Peremban Durna ngestaken dawuh. Dieling-eling. Aja nganti mengko kowe konangan dening anak Prabu Kresna. Aku malah melang-melang ya, Kang. Engko nek nganti kono muni uye jagat Dewa Bathara malah katriwandan. Karo anak Prabu Kresna malah konangan nek kowe arep maling. Ora. Aja waskuatur. Waskuatur ya, aja waskuatir, Dipate. Ya ngene ngomong ki sasar susur rasane kok ora. Sampeyan ki sak gelemi dhewe. Kang aku mengawan bareng arit Dipate. Dadi ya lumrah nek wengine kaya ngene iki. Menawi ngaten samangke ampun cetha. Dawuhipun Bapak Bandurna kula badhe bidhal wonten Praja Negari Ndrawati. Oh, ya sing ati-ati nggih Prabu Sakra Sangkara. Angkro sesumbara mawalin ropo mekon sing kumalu dokuntor ketok lumebak penyune kumambang Yayi Pendhita Durna lole kena swaru gembal manyor-manyor do ning dungkul wana alas-alas dadi wana ana dawuh apa Kakang Penemban Wisakarna ora mengko dhisik lah kok dadi nggonku ngenteni marang lajene anakku Sakra Sangkara kaya-kaya ilang tak kedhepake ana ngendi praptane Atmajaku lho ngosik Kakang Penemban yen jeneng para Kakang Penemban Wisakarna nanjihke marang Atmajamu ya Atmajaku anak Prabu Sakra Sangkara samengko aja kaget merga anakmu ya Atmajamu Pambayun wis tak utus ana ning Praja Negara Ndrawati malah anakku mbok utus ana ning Praja Negara Ndrawati wigatine apa lho kan lah wis mentokno wae kuwi pendhita modern ora wis cetha dawuh anak Prabu Duryudana. Iya, babakan gone anak Prabu Sakra Sangkara ingkang didhawuhi dinawan supayane mateni marang Prabu Kresna. Samengko sana ning Praja Negara Ndrawati uga arep mateni marang anak Prabu Ndrawati. Oh ngono. Iya. Iya. Banjur saiki sapa ingkang keduga sago gawe ringking Pandhawa? Lho, lah aku manut wae Kakang Penemban. Yen to kira-kira para Pandhawa kuwi wedine utawa karingkiyane Pandhawa para Pandhawa gampang diblithuk dening sapa mengko dhisik yen aku ingkang sananing Praja Negara Ngamarta sak mengko gawe srana ringkih para Pandhawa mengko aku mesti rak mung kadenangan karo anak Prabu Puntadewa apa dene Pandhawa 5 cacahe iya nanging yen to sak upama Begawan Durna sowan ana ing Praja Negara Ngamarta golek srana karingkiyane Pandhawa kira-kira apa ingkang keduga bakal gawe srana ringkih Pandhawa merga mangkene Begawan Durna kuwi dadi guruning para Pandhawa uga dadi mata pitayaning wong negara Ngamarta sithik akeh ya mesti wae ngerti marang
apa kang dadi karingkiyane Pandhawa? Oh, lole kenthos waru gembal manyar-manyar. Kakang Penemban, ana dawuhmu apa Yayi Penemban Durna? Pandhawa kuwi bakal iso ringkih, satare Pandhawa bakal apes jurite. Kalamun ta ora tinunggon dening wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Kamangka Pandhawa kuwi duwe rasa wedi, satare Pandhawa kuwi bakal manut mbangun miturut kelawan swijining Nalendra ya kang dadi pujangane para Pandhawa ingkang ora ana kejaba mung anak Prabu Ndrawati. Mangkono Begawan Durna. Iya. Yen mangkono, yen to kira-kira sak mengko Yayi Penemban Durna tak dandani cara Ratu Ndrawati. Apa kira-kira saguh nyidra utawa nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada? Tak kira ora bakal kangelan nggonku bakal nyidra wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada Kakang Penemban. Yen to wis wujudanmu kaya mangkene tak kira para Pandhawa ora bakal cobriya. Oh iya Kakang Penemban. Lah iki bilung kowe ngopo? Iki kok nek nganti konangan sing modar ora ming sampean lho. Ning kula karo Togog ya melu mati mengko ya, Gog. Ha iya. Kamangka kula melu Prabu Sakra Sangkara ki ming wong golek pangan. Nek aku mono jane idep ora melu Prabu Sakra Sangkara ya gak apa-apa. Wong bayarane kurang nek kaya Togog mono wong ora ndek anak ora ndek bojo cangkemmu ora. Kowe ya butuh akeh, bojomu ya mulih ngalor. Ora bae, saiki wis ngidul kok. Saiki wis sak omah karo aku kok. Iya. Lho. Nek rak maune kowe ngarah sinden. Ora bae sinden sapa sing tak arah iki. Anggepe kok sok kowe sok gawe keputusan dhewe ta. Yen wis kanthi wujudan kaya mangkene para Pandhawa bakal subriya. Oh, lole kenthos waru gembel. Monyor-monyor duduk ning dungkul wana alas dadi wana. Iya Kakang Penemban Wisakarna. Yen kanthi kaya mangkene aku ora bakal kawanguran dening para Pandhawa. Iya. Banjur aku arep nyuwun mriksa ana kersane Kakang Penemban Wisakarna. Wigatine apa sing kudu arep tak aturake? Yayi Penemban Durna, ana dawuhmu apa? Tak kira anggonmu prapta ning negara Ngamarta ora kejaba wigati mung nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Mesthi wae para Pandhawa ora bakal lawel maringake yen to wewujudanmu dadi pujanggane para Pandhawa. Yen ngono aku njaluk pamit madal wasilan. Kalana kalaya takut
maring kociyong nyokang mawingis-wingis kula rupa reka kiri-kiri Ditya kala Jengkiwara kula wonten pangandika dawuh paduka Perban amiji dumateng ing kapting Prajireman pun Jengkiwara kula nyadeng dawuh aja kaget kowe tak piji iya wonten wigatos menapa nggonmu tak piji iki ora ana kejaba jeneng para mung bakal ingsun maringi gaweyan sartane jeneng para bakal ndak utus supayane sak mengko ngayomi laku ning Prabu Kresna Pindawarna iya anggone tumuju ning Prajanegara Ngamarta nyuwun ngambil wujuding jimat Kalimasada iya sartane jeneng para mengko ingkang keduga bakal dadi pengayoming Prabu Sri Bathara Kresna yen to nganti katriwandan kahanane lajeng mangkatipun ing kaptipun Jengkiwara benjang menapa Perban ora kitang sambung borcana lintang tumuli budhal dina iki sartane sak mengko jeneng para ingkang bisa mikut praptane Arjuna ndak sowanake supayane sak mengko disowanke dening Prabu Kresna ana ing wana Bindarata ngestaken dawuh mengke kula ingkang matur lan kula ingkang sajuga kang selupi angganing Sang Tapa Begawan Durna budhal Jengkiwara nyuwun pamit matal wasilah jalanan ora lah kok dadi Prabu Sakra Sangkara ilang tak kedhepake walah menungso ora tatanan iki mengko gek-gek ngene Prabu Sakra Sangkara Mendra ngilang saka panduluku aja-aja mung bakal gawe pawadan golek ringke Baladewa wah nah aku ora kake matur ngersani Yayi Prabu Durwati tak kira bakal ketiwasan kanane parep Kresna pun kakang sing sowan Yayi panjerah ingkang Puspitara saoyon
panganan gegono. Sanalika Sirna sinapu dening Sarating Sang Dewakarga ingkang nedheng manjur ing madyaning Radri. Ora mantra-mantra adeging karaton negari Indraprastha ya negari Ngamarta. Tuhu negari ingkang Kuncoro Anjayeng Bawana. Dasarnya negari kang ager ageng jajanira. Tuhu ingkang lenggah wonten ing Damarwucana datan mantra-mantra nggih sanggibang Bathara Darma angin Jawantah ingkang manungsa wonten angganing Sang Prabu Puntadewa. Nalika semanten dupi ngawontenaken masyarakat dening sanjaning para kadang Pandhawa. Datal kantun iki nglarapaken wiswanira Sanjaya lanjur Pandhawa putra ing Jedipati. Ingkang wis katon lenggah wonten ing Datulaya datan sanes kejawi namung Nalendra ing Dwarawati ya Nalendra ing Dwaraka Pindawarni. Nalika semanten eling-eling mragiling Pandhawa senajan to tinemu taruna ananging gadhahi paningal batos ingkang tuhu lantip anggraitane. Pramila Sang Raden Sadewa nggih nyomulat marang ingkang Raka ing Dwaraka. Sasampunira rawuh lenggah mring Datulaya Praja kaya-kaya duweni rasa cubriya. Ananging sak mangke ajrih nggih nyobadi semulun amatur wonten kesanira teng Raka Sang Prabu Puntadewa. Pramila datan bisa kawedharing lisan ingkang dados pangunek-unek ing Sang Raden Sadewa. Duwi Sang Prabu Puntadewa arsa miwiti wawan sabda ingkang dereng kawedharing lisan. Ingkang driya Leriwang Candra katawangan sumu jas kato britan lemot kabyar sanding orojit ara meremeng driya nawung kekuwungan Hyang Wisesa Niwang Agung mugi ngayomana marang Raja Negari Indraprastha sakukubanipun nuwun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu pengayoman kula ing Madyapada prapting delahan Koko Prabu Sri Bathara Kresna sarawipun Koko Prabu Indrawati ingkang rayipun Dharma Kusuma ngaturaken asung pasegan Panakrami mugi kunjuk wonten karsa paduka Kanjeng Koko Prabu
Koko Prabu Ndarawati. Ya jagat pangestu ngara. Wayahu Bathara jagat. Ya jagat pangestu ngara wayahu Bathara jagat jembare ora jamak. Kawula nuni nggih angger napa niku Yayi Prabu. Yayi Prabu Darmakusuma ngaturaken asung masegaran panakrami wonten ngesanipun ingkang Raka Indrawati sampun kula tampi damel bombong nyas manahipun ingkang Raka Indrawati. Mboten langkung kula ngaturaken pudya pangasta kula mugi kunjuk wonten karsana paduka anak Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Nun. Koko Prabu inggih sampun sanget anggen kula tampi ndadosaken Cundaka Wangriga Murda mawahana kabagyaning gesang kula mugi kaskecaken. Yai sampun boten kirang prayogi anak Yayi Prabu Darmakusuma kawula non. Wah. Jlitheng kakangku. Raharja rawuh muning Muraja negara Ngamarta. Oh anak adikku Werkudara ya. Raharja rawuhing pun kakang. Wedhe. Nggonku sowan rawuh ana ngersane kadangmu Ngamarta. Anak Yayi Prabu Darmakusuma. Yo, aku ngaturke basaku katuru. Yai, tak tampa Werkudara. Ora lewat pangestune bab kakangmu Ndarawati wae tampanana Werkudara. Tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogakna. Iya. Iki lah kok teko dadi emban Ngamarta padha tuku sendal iki. Dumeh ana ing gisiking samudra. Banjur tuku sandal kanggo oleh-oleh. Waduh. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yai. Kadangipun Kakang Yayi Madukara, Yayi Jlamprong. Yayi Arjuna. Tak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang wae tampanana Arjuna Yayi Nun. Nggih Koko Prabu kenging menapa teka slaganipun benten kelawan padatan. Waduh Arjuna pun Kakang iki biyen nganti saiki ora ana bedane. Nggih. Kaprayogaken. Kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu Koko Prabu. Kados pundi? Sinaosa randhat ngen kula ngaturaken saderengipun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Jernyatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kestu rawuh nalika kula boyongi kanthi kula ngaturaken gandhek sak kembaran atur nawuh wonten para jenegari Ndarawati. Lah dalah. Yayi Prabu kan singgihan mekaten Yayi. Wah, bejo kemayangan. Anggen kula sowan tinampi kanthi prayoga dening paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Keparenga sak mangke nulya kula matur babagan menapa ingkang dados gegondhelaning manah paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Sakintenipun kula sampun mangertosi Yayi. Inggih. Monggo kula namung badhe nyuwun pitedah menawi sak mangke anggen kula badhe mbangun Candhi Saptarengga badhe kelampahan menawi dipun tenggani dening Kakang Semar Badranaya Koko Prabu. Yayi Prabu nggih. Menawi kula dipun keparengaken sumama matur kula badhe matur terusanipun paduka anak utawi Yayi Prabu Darmakusuma badhe paring dawuh menapa Koko Prabu. Nuwun sewu. Ingkang dadosaken srana arancaking damel gangsaril lampah. Anggenipun ora kadang-kadang kula para Pandhawa nglampahaken ngawontenaken inggih punika nggadahi lekas gayane wingin bangun Candhi Saptarengga menika nuwun sewu. Senes kok Kakang Semar ingkang damel srana dados syarat sarana kelampahing paduka Yayi Prabu Darmakusuma anggenipun badhe mbangun Candhi Saptarengga.
Menika sanes Kakang Semar. Menika sanes Kakang Semar Badranaya nanging nuwun sewu. Nuwun sewu. Menawi kula dipun paringaken kula badhe matur, badhe nyariosaken. Inggih. Kawontenanipun Kang Raka Ndrawati sak bidalipun saking negari Ndrawati. Sak bidalipun kula saking negari Ndwaraka. Nalikanipun kula tumuju wonten ing kedhaton negari Ngamarta, kula nyumurupi wonten wujudipun cahya ingkang sumlorot wonten madyaning wana. Nalika ingkang Raka mrepeki kawontenan wana jebul timbulipun menika wana ing Bendarata. Wonten ing wana Bendarata menika kula mrepeki wujuding cahya ingkang sumlorot lenggah sawijining pandhita. Largudara apa? Awadyabala negara Ngamarta padha pating cengenges iki ana perkara apa? Wah. Padha ngrembug sandal. Sandal sajen disaut. Monggo dudu duweke. Wis ben. Tokno Dimas. Iya. Kula lajengaken. Inggih Koko Prabu, sampun ngantos ngatosaken dumateng para wadyabala. Sanjaring para wadyabala negari Ngamarta menika mboten kula gatosaken. Kados pundi? Pandhita. Wonten sijining brahmana peparapipun Sang Pinandhita inggih Sang Begawan Wisakarna. Senes Karna Lele senes. Inggih Sang Begawan Wisakarna menika wonten ing wana Bendarata. Dupi kula nyurawedekaken kawontenan wonten para negari Ngamarta wonten ngersaning Sang Pinandhita Sang Begawan Wisakarna, Sang Penemban Wisakarna paring dawuh wonten ngersanipun ingkang negari ingkang Raka ing negari Ndrawati bilih ingkang dadosaken pagebluk Ngamarta menika sanes kok Kakang Semar Badranaya menika sanes kok Kakang Semar Badranaya ing Karang Kadempel menika babar pisan dedek nanging boten sajawi namung para kadang-kadang Pandhawa ing Ngamarta piyambak ingkang dadosaken sarana pagebluk menika dipun rasaken dening para kawula negari Ngamarta. Lajeng sak mangke Sang Pinandhita Sang Begawan Wisakarna paring dawuh wonten ngersanipun ingkang Raka Ndrawati. Abilih malih maraja negari Ngamarta menika saged kelampah menawi lantaranipun ingkang Raka Ndwaraka. Pramila kula sowan wonten negari Ngamarta ingkang gatos kula namung badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Lah iya, tumuli sak mangke badhe kula sowanaken wonten ngersanipun Sang Begawan Wisakarna. Mekaten Yayi. Menawi mekaten arawupa duka Kanjeng Kaka Prabu saderengipun para Pandhawa miwiti anggenipun bangun Candhi Saptarengga keduga badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Lajeng dasaripun menapa Kaka Prabu? Inggih ngendikaning Sang Begawan Wisakarna menika kala wau ingkang dadosaken reretu wonten praja negari Ngamarta menika namung wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Kenging menapa pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada dadosaken sarana pagebluk Ngamarta nika dumadi kresnane kene ngopo ya iki. Menika menawi sak mangke Sang Begawan Wisakarna sampun saged njlentrehake tuwin amedharaken werdining pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Mila Yayi, Yayi. Anggenipun sak mangke kula badhe nyuwanaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada menika kedah nganti kalian kadang kula pun Yayi Arjuna, Yayi Prabu. Sumenging hang. Makaya dalenging gondang. Nalin trompek marwa sing sang katri gumulung mangrombek ing wadya menawi mengkaten ingkang rayipun Darma Kusuma namung sendika ndederek nanging Kaka Prabu
Kula menika ngrumaosi gesang kula mboten piyambak nanging sareng kalian kadang-kadang kula pun para Pandhawa. Kula badhe tetarosan kalian pun Werkudara Arjuna menapa dene kembar. Sumangga kemawon. Werkudara Barep kakangku apa? kepiye munggo siadi yen to iki mengko wujuding pustaka kapasrahake dening Koko Prabu. Aku mung manut jernyatane sing kagungan wujuding pustaka ora kejaba mung barep kakangku. Ngono Dimas. Yo, Arjuna kepiye yen to mengko siadi ngetutke sartane ndereke kelawan tindake Koko Prabu. kula namung kantun derek. Waton menika dados sarana waluyaning Praja Negari Ngamarta. Ngono. Yen ngono siadi Arjuna sarujuk, kula sarujuk. Koko Prabu sampun midhanget piyambak bilih kadang-kadang kula para Pandhawa sami sarujuk. Inggih. Samangke tumuli kula aturi nampi kula pasrahaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada. Nulya samangke Yayi Arjuna kakandya wonten ing wana Bendarata. Samangke kula aturi masrahaken Yayi. Sampun ingkang raka tampi kula ngaturaken manuwun. Inggih. Yen mangkono Arjuna Wonten paring dawuh. Marata diangge ayo pun Kakang Kandhi tumuju ning wana Bendarata. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Yayi Sadewa maju sajak arep ana atur wigati. Nuwun sewu Koko Prabu. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang rayi bumi tau kula tadhawadana. Ya ora dadi ngopo. Nuwun sewu. Lah kok teko sak mangke sak nalika madu Kanjeng Koko Prabu masrahaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada dhateng Koko Prabu Ndarawati menika. Nuwun sewu, kenging menapa mboten tetarosan kaliyan ingkang rayi pun wragil. Kamangka nuwun sewu. Sak menika aja kok tetarosan kaliyan kula. Kula dipun lirik kemawon mboten. Kamangka menawi babagan wonten wujudipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada menika tartemtu kula ingkang dipun masrahi Koko Prabu. Kenging menapa? Kula nggadahi raos cubriya malah sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu mboten mangertosi dhumateng kawontenan kula. Lho mengko dhisik Dimas Sedewa. Kena ngapa si Adi teka matur kang kaya mangkono? Mugi dados ning kawuningan Koko Prabu. Sinasa kula tinemu wragil nanging kula menika sagedipun wastani lanti panggraita. Wasis waskita ing esti menawi tiyang kathah sami nyebataken ingkang ngasta wujudipun pustaka menika kula sanes kok Koko Prabu Ndarawati sejati nanging menika durat maka ingkang mindha warni kaliyan Koko Prabu Ndaraka. Kenging menapa kula mboten dipun tarosi, kula kenging menapa kula mboten dipun tari, kula menika mboten dipun tantik. Kinten-kintenipun pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada menika dipun masrahaken menapa mboten lha kok teko paduka mboten menggalih bab menika. Aduh Werkudara iki. Jagat Pangestungkara Sedewa kula ngendhawuh ndak kira bab perkara pustaka Jamus Jimat Kalima Sada diasta dening Koko Prabu Ndarawati ingkang sejati utawa dudu kuwi mung manut pestining kodrat ya Yayi. Lho, liripun kados pundi?
yen to pancen iki mawujuding Duratmaka ingkang bakal gawe srana patine Pandhawa pun Kakang Lila legawa lair lan batin. Lho, mboten saged. Yen to Sadewa rasa rujuk banjur arep kepiye? Mergo arep tumuju menyang endi lakune wong urip iki yen to ora mung mati. Lho mengke riyen. Mbok kula nyuwun sak mangke paduka Kanjeng Prabu Puntadewa nglilani ingkang rayi bumi retamu. Bidal Siadi Sedewa arep budal menyang endi? Badhe mlapat lampahipun Kakang Prabu Ndrawati. Ora usah ya Dimas, ora usah. Yen to sak mengko Siadi nekat arep njaluk baline wujuding pustaka saka astane Kakang Prabu malah mengko bakal gawe wirangas maning nata Ngamarta. Pringaten kula mboten dipun waringaken. Ora, babar pisan ora. Inggih sampun. Nanging menawi kula mboten dipun waringaken mlapati ndahipun Kakang Prabu Ndrawati menawi mekaten kula dipun waringaken jejagi kawontenan Praja Negari Ngamarta. Yen to mung ngrondani kanan Praja Negara Ngamarta tak sumanggake. Ngaten kula nyuwun pamit kok, Pak. Kos manten Sang Raden Sadewa ingkang mingsat saking kedhaton negari Ngamarta. Eling-eling satya ingkang tuhulan te panggrahitane dupian jawel kang putra ing pringgondani putra njadi paten Sang Raden Gatotkaca nadyan kanthi aji pameling saknalika bleber oncak saking kedhaton negari Ngamarta Sang Raden Gatotkaca. Warakudara apa? Kaya ana perkara ingkang aneh-aneh. Aneh-aneh piye? Sakpungkure Sedewa lah kok dadi atmajamu loro. Sajak klepat lunga kaya arep nututi marang Sedewa. Wah, tak kira perkara Sedewa rasa digagas banget. Bagune saiki awake dhewe ngupadi ana ngendi dununge Semar Badranaya. Mergo anggone para Pandhawa bakal kelakon bangun Candhi Saptarengga yen to tanpa pambiyantune Semar Badranaya. Tak kira ora bakal kelakon. Mungguhmu kepiye babagan Kakang Prabu Ndrawati? Babagan pagebluk negara Ngamarta. Mengko bakal ana trontong-trontong slek pepadhang. Yen mangkono ayo pun Kakang Kanci Kopadi Kakang Semarawardudara. Ayo. Carian putra lamun gawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta pancen lante panggrahitamu. Hai. Tak jawel nganggo aji pameling. Mung cukup tak batin lah kok kowe klepat melapat karo pamanmu ing bumi Retalun. Paman Sedewa iki. Eneng apa Dimas? Lah kok dadi pun Kakang mbok jawel tumuli aku ya klepat nututi kelawan Siadi Pringgondani. Mangke riyen. Paman Sedewa. Apa?
menapa sintenipun Paman Setiwa badhe melapat tintahipun Koko Prabu Ndorowati. Mestine ngono. Mergo aku ora nrimake yen to wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kalimasada oncak saka negara Ngamarta. Hei, sami. Mergo kula niki nggih duwe rasa curiga. Curiga piye? Curiga menika Cubriya kok curiga. lah Curiga ki keris kok rumangsamu. kalian Wa Prabu Ndorowati menika kaya-kaya wong membo-membo. Pancen bener Gatotkaca. Lah iya. Lah kersanipun sapangke kados pundi kula namung kantun derek. Ngenteni wektu ingkang prayoga supayane Koko Prabu Puntadewa linggar sartane budal ngepadi ana ngendi dununge Kakang Semar Badranaya. Ngaten. Iya. Mekaten kula namung kantun derek salajengipun kula namung mastuti dawuhipun Paman Setiwa Ibu Wiratawu. Iya, Gatotkaca. Sang Hyang Tata Galana. Kalana kalaya takut maringkut. Ingkang miling-miling saking Dirgantara. Nggih Sang Ditya Kala Jenggiwara. Nalika semanten dupi mulat tiga satria mapan tapel wates negari Ngamarta. Dupi mulat jagating Sang Radenantara jengking katon suwung merga bingung tumlawung manahira satring jangkal bumi. Nalika semanten dupi manuk wonten anggaring Sang Radenantara nggih Sang Ditya Kala Jenggiwara saknalika datanipun Wadasena nggero-nggero ambalik kaya yaksa ngamuk marang mangsane. Oh. Loh, piye? Walaitan. Manungsa ora sadaran. Ora Gatotkaca kira kakangmu tegel. Nuwun sewu. Kowe dudu kakangku. Kowe dudu kakangku nanging kowe demit sing mancing ning ragane kakangku. Wah, edan, ayo bali. Mah. Ayo bali. Mesakno ragane kakangku. Mah. Awane rong setelke caping gunung dijadil gak kurang bali. Ah, colo. Ora sudi tak culke, colo. Colo aku ora tau culke. Oh, gigit mati dening aku. Ketaman dayaning sumping suket kala jero mati dening. Oh, panas. Mati ya. Ah! Waduh. Waduh. Wah! Ayo, bali ora. Bali ora. Bali ora. Wakot. Demit ngeyel. Waduh. Dimas. Lho putih pun Kakang apa aku teko mbok piting-piting. Waduh, Kakang. Paman menika wonten kawontenan menapa? Teko kula dipun piting-piting dipun mulasara kaliyan Yayi Gatotkaca. Kowe ora eling merga kowe kampiran. Lho. Kula kampiran. Iya.
nek ngaten wonten demit ingkang ngangslupi kula. Mestine ngono. Lah kok teko mboten Yayi Gatotkaca mawon ingkang kampiran. Nek Gatotkaca ki ora kampiran ning sok ngampiri kok nek. Ora kang slupan ning malah ngangslupi nek. Nakal bareng kok yo diomong-omong. Wis sing dadi nyatane wae. Ana wujuding Duratmaka ingkang nganthi wujuding buta utawa demit ingkang sakmengko ngangslupi ragamu kersanipun. Ayo dimemanuhi lakune menungso kae. Dian lah kok adine ampuk kakangne gampang arep tangslupi lah kok adine Digdaya lah menungso rata-rata sajak anak-anak pendho ora iso disangga endeng yo kowe demite ayo sing ngangslupi kakangku ayo bener guyu loh lah iya ayo bali ora sudi bali ora sudi ora bali aruto pare peksa ora kena saya dalu pararas abyor sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya patri umrang gantaning pos pita karang jawaning putyanira so lir swaraning madu kranta manungsung sarining kembang Astungkara sidam sekaring bawana langgeng kake Prabu Ndarawati kula penemban teka jeneng para wis ngasta wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Yai. Mesti kemawon kula nuhoni dhateng menapa ingkang dados dawuhipun Sang Pinandita. Inggih Sang Begawan Wisakarna. Ya ngeten. Iya, Kaki Prabu Kresna. Nggih. Kamangka uga rapangling Raden Janaka. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sandhapepada Sang Pinandita Sang Penemban Wisakarna. Ya Raden tak tampa.
Penemban. Apa Kaki Prabu? Mriko pertapan utawi wana Bendara kok mambu mi ngene. Damel ngintir-intir kula. Ana ratu kok ngintir-intir wetenge, kudu betah poso, betah prihatin. Lah ingaten. Samangke kandheng kula sampun nyuwanaken wujudipun pustaka Jamus Manjuman kali Wisada. Kalana rayi kula pun Yayi Arjuna. Babar pisan ngene Yayi kula Arjuna nyuwun supados sakmangke paduka amejang isine wujuding pustaka Jamus Manjuman kali Wisada menika. Iya Kaki Prabu. Nanging mengko dhisik Raden Arjuna kula wonten dawuh. Anggon salah sawijining titah keduga bakal nampa wejangan ya surasaning pustaka Jamus Manjuman Kalimasada kudu suci luwih dhisik lair batine. Kamangka anggon jeneng para Arjuna sowan ana ngersaning Sang Begawan Wisakarna ndak sawang. Jagatmu lan lair batinmu durung katon resik, durung katon suci. Mula kang saka kuwi apa kira-kira mengko Raden Arjuna kabutan yen to tak dawuhi supayane ngunjuk sawijining tirta kang aran Tirta Panjuta ingkang keduga bakal gawe srana suci lair lan batine Raden Arjuna. Raden soroting pantam sumula amadang jroning pasareyan menane watana remu-remu kalingan ngangrangan sang Dyah manah hengkung sumungkem guling sang kakung rerepa alon wuwu sira Bapo Yayi eman Piratete Bronto Yayulun tada runte ulun tada runte menawi mekaten ingkang dados sarana suci lair lan batosipun ingkang abdipun Arjuna kula namung sendika ndherek penemban marata Dyagi maju mrene bakal ndak unjuki wujuding Tirta Panjuta Raden Arjuna. Malah dibuang. Ngapunten. Capan Agus manten nenggih Dian Arjuna ingkang mus kepareng ngunjuk Tirta Panjuta. Sang Raden Arjuna datan pranyana bilih jatosipun punika Tirta ingkang denisi mawi daru beksi dening Sang Tapa Begawan Wisakarna. Upami sanesipun Sang Raden Arjuna estu sampun lebur kuandhane. Eling-eling Dian Arjuna satra kasih dewa saka digdayaning Arjuna saka ampuh tirta ingkang kaparingaken nrodhok anggane Dian Arjuna jelek dadi wujuding yaksa gedene sak Prabata Siwi. Akhire-akhire nyaler Prabata abang ngawlaken mangwohing mungsa aminta lawan angrasa singa lir mandhapta ing kadhegayon
manubro manungsa ora tatanan penemban bisa karna laku teko dadi ragaku kaya ngene wujudane aku ora nrimakake penemban kowe kudu tanggung jawab ya jagat pangestu karo Raden Arjuna ana parat aja kaget sak temene iki mau dudu kok salah kedaden dudu kok merga akehing dosa saka Raden Arjuna sartane akehing tumindak ala ingkang wis mbok tindakake nanging sayekti ragamu ingkang ora kuat nek ngono aku dadi wujud kaya ngene merga ragaku ora kuat iya banjur seranane apa supaya aku bisa bali kaya wingi uni Raden Arjuna ana parat yen to jeneng para isa pengin waluya nirmala temajati-jati temah mulya kudu bisa mateni Semar Badranaya merga kuwi dalan siji-sijine merga Semar Badra ingkang ora tansah nggatekake nglawan Raden Arjuna Semar kowe ora tanggung jawab pateni gaglak limpamu Durna, kula wonten dawuh. Luwih dhisik aja badar. Merga lelakon kang kaya mangkene iki bakal ana sambunge keparengipun Sang Perban Wisakarna. Wujuding pustaka kudu mbok gawa. Samengko ayo tak kandhi memanuki mlapat marang lakune Raden Arjuna. Monggo kula dherekaken. Tete kanapa samawara cita anggara kata Utamaisa Respati mintuna Ekadi Tricatur Panca Sacapta Astana Watasa ing Sreping sanggalku kumantosing dalu jroning ratrik wonten ingkang kacarita namung Sang Hyang Pratangga Pati kang jedul saking Brangwetan kalingan mega sarta gunung-gunung parandri kang bisa murbawani jagat ora duwi tata sing kamantian dewasane wau kawususa wancine wis ngancik gara-gara